Lost all nang lanjut lembu WhatsAppan cek paket data nian enteta tuko ne tenan de lingoyen mantan nako no kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen kringet bareng awamu. Nyandeng seliramu sing angel disetel tutuk-tutuk no chattingan karo wong liya rapopo aku ra kelo kok tutup-tutupi nomor firasat hati angel dihapusi senajan mau ganti tukang las bakul sayur lan tukang kas diteni bakal ngerti lost cek paket data nih yang entah tak tukone tenan telinga yang mantan nakono kabarmu tanda nih iku ora rindu nanging kangen keringat bareng WhatsAppan cek paket data nian enteta tukone tenan telinga yang mantan nakono kabarmu tandane iku ora rindu lost all nang lanjut lembu WhatsAppan cek paket data nih yang entah tak.